Nah ini juga pertanyaan belum lama saja nih, mau dibaca lagi. Saya membangun rumah dan alhamdulillah sudah selesai beberapa hari ini. Lagi akan saya tempati Romo Yai. Pertanyaannya adalah apa doa atau bacaan apa yang harus dibaca saat mau menempati rumah baru saya? Bagaimana yang baik? Mohon diberi penjelasan. Sing paling apik maca ayat kursi. Nek bengi diwaca ping 7 saben wala ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim diwaca ping 3 boten ambekan. Itulah bacaan yang sangat baik. Napa sebabnya zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini bakal setan malih. Kalau setan itu mah sing yo mah niku petang melek. Ngaten tibae wong niku nek petang melek lho sliwere setan. Setan itu dicekel. Tidak banyak bala-bala ini tak atur nona Kanjeng Nabi. Wedi kaya Kanjeng Nabi. Kecekel mana, paling pintu. Kon daplek sih. Jadi setan itu lho. Kula niki kabar pisan boten wani mlebu omahe wong nek wong niku ben-bengi gelem maca ayat kursi. Dadi setan niku nek bangsa halus cukup diwacana ayat kursi, tapi nek setan bangsa kasar iso dikepuk kursi. Lah diwacana kok maca padha isone ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para hadirin, nurut kitab tafsir Ibnu Katsir, nek pingin buktekno monggo. Badar niku jenenge wong. Teng mriku niku mboten enten banyu babar pisan. Papan gunungan. Ana wong jenenge Badar gawe sumur, berhasil sumber niki iso dinikmati daerah Buton. Malih desane dijenengno nang wong niku Desa Badar. Kanjeng Nabi perang ten ngriku malih diarani perang Badar. Jadi niki kula kali panjenengan ngaji niki cegah ninggalno sejarah. Lah selawat niki selawat Badar. Para hadirin, nek ana pitakonan sejak kapan istighosah itu dimulai? Tapi gak oleh, dan kapan pula istighosah itu akan buyar gak oleh. Iki nek nurut ceritane kitab Ibnu Katsir. Panjenengan nek ten Madinah, ten Masjid Nabawi ngalor ngetan jarak 5 kilo. Alhamdulillah. Niku diarani Gunung Uhud. Gunung Uhud niki mujur ngulon, sak enteke gunung
kurang luwih 10 kilo. Ten lore Gunung Uhud enten diarani Jabal Sur tapi nganggo sin. Sanes Jabal Sur sing ten Mekah, Jabal Sur sing ten ngene lore Gunung Uhud niku kerangkenge Dajjal. Mulane embong gedhe ngalor niki ana Jabal Magnet. Numpak sepeda nek mudhun kudu dipancal, nek munggah gak mancal disetir tok berangkat. Jabal Magnet niki wakila enten sing mastani gerake Dajjal kepingin metu niku gawe goncange gunung. Mulane tengah-tengah pinggir lor diarani daerah Mantikul Baidok, sarange macan putih. Antarane Jabal Sur karo antarane sarange macan putih di tengah-tengah niku enten tondo mujur ngetan diteken ila badar rambu 120 kilo. Mulane Raja Bat rahmatullah alaih badhe bangun istana ten dalan ngetan ten Badar niki polane mriku enten tempat wisata dipenging kalih Nabi Khidir alaihi salam ojo gawe istana nggo kene yaiki sing diarani Jabal Jahannam. Ya arek niku cek ngerti ceritane. Dene nek umpama iso umroh bareng aku tak dudono. Ya muga-muga gak bareng. Itsewu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang Badar dalan ngalor putus polahane kenek lahar dalane pedhet. Tentara Islam akeh 313, tentarane Abu Jahal 3000 ngenteni ten pedhotane dalan sisih lor. Kanjeng Nabi kendel wahyu mudun il antum bil udwatid dunya wahum bil udwatil quswa warabbu asfala minkum lau tawa'atum lahtalaftum bil mi'adi walakin liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Al ayat sing kula pek apapun yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Kanjeng Nabi kendel bil udwati dunya niku nek dimaknani perengi jurang sisih kidul wahum bil udwatil quswa perengi jurang sisih lor. Warabbu asfala minkum dene mata-mata sing dipadosi Kanjeng Nabi manggone nggo jurang. Iku nek awakmu mudhun ditumpes karo Abu Jahal sakal. Walau tawa'atum lahtalaftum fil mi'at. Awakmu oleh wahyu ngene nek kok critakno apa anane muncule becik ketetek Allah ketara. Sahabat matur,
Lah napa Kanjeng Nabi kok kendel? Cerita. Cerita Abu Jahal ngukono 3.000. Musuh mata-mata nggono. Aku dikongkon mertahan nggo kene. Becik ketitik ala ketara wujude niku wong 313 tibake sing munafik separo malih karek 171 leren dhisik. Dadi tentarane Kanjeng Nabi niku 313 krana ana jawaban kaya ngoten kabeh nyengkrih karek wong 171. Dadi sing nyengkrih niku golongane wong munafik. Balane Abu Jahal wong 3.000 mandang balane Kanjeng Nabi ketok mek tewitik berusaha dikepung dadi ngalor musuh ngidul musuh ngulon musuh ngetan musuh jarene wong Jawa nek ngarani kinepung wakul binaya mangan. Lho ampun kecepit kaya ngoten niku sahabat sing namung 171 nderekaken Kanjeng Nabi sing pundi niki sing diserang. Tibake wahyu mudhun niki ngeneki masalah bacaan istighosah. Idz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Apabila istighosah itu dibaca walaupun tidak mengerti artinya tetap diterima karo Gusti Anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Jadi Kanjeng Nabi dawuh Allah supaya awak-awakan iki maca istighosah. Sing diwaca mboten kabeh. Namung setunggal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Rabbana wa ilahana wa salana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ana sing gawa panah setunggal niki lho Kanjeng Nabi diparakaken ten pundi aja jagakno panah ayo jagakno hasil istighosah. Gusti Allah wis dawuh anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Malaikat Jibril alaihissalam sebelah kanan membawa pasukan malaikat sebanyak 500. Malaikat Mikail alaihissalam membawa pasukan malaikat sebanyak 500 di sebelah kiri Kanjeng Nabi. Di belakang 1000 murdifin pasukan malaikat beberapa ribu. Wis gak usah panahmu kok arakno nang dinding. Wis parakno mudik ayo apa jare istighosah. Panah situk dirakno mudik mudhun kaya udan. Sing ketiban panah
tentarane Abu Jahal. Ana sing mlayu mlebu omah dikunci. Tibake panah istighosah niku iso nguthaki kuncine lawang. Lho nek panah istighosah iso nguthaki kuncine lawang, yakin istighosah nek digawe ndelek utangan gampang. Tentara 171 sing gawa pedang mek situk niki sinten sing kula bacok Kanjeng Nabi setelah gak usah tengguluken. Wong kafir angger sing diwasno ndase roto. Masalah kena ginyolong poh. Sak monten istighosah. Nalika perang Badar. Sejak kapan istighosah masuk ke Indonesia? Ini sejarah. Pada abad ke-11 istighosah masuk ke Indonesia. Munculnya itu di Ngampel. Raden Rahmat radhiyallahu an. Raden Rahmat radhiyallahu an santrine 7 mati 1 karek 6 langgari Ciluik. Wong Majapahit wong Hindu gak nrimakno. Berangkat pirang-pirang ewu langgare Mbah Sunan Ngampel dikepung karo wong Majapahit. Lah santri mek 6. Ya napa Mbah? Niki dikepung tentara Majapahit bersenjata kaya ngoten. Jawabe Mbah Sunan Ngampel, Kanjeng Nabi biyen perang Badar dikepung musuh. Malah 3.000 pasukan bersenjata lengkap, gak usah dihadapi perang, mek dihadapi maca istighosah tastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum. Wudu arek nenem niku modele pondok niku ngoten. Bareng wis wudu ngadep ngulon kabeh dijak maca istighosah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Gimana sih tuh? Tentara Majapahit sak monten karet bersenjata lengkap keturun kabeh. Lah apa musuh wong turu? Jundun lak men menyang. Bareng wong Majapahit keturun kabeh, Mbah Sunan Ngampel rasan-rasan sing dirasani Mbah Sun Haji nggih Mbah Abdurrahman nggih Mbah Bolong. Iki kok ana Abdurrahman kena dijak guyon ana kaya ngeten iki. Langsung sowan. Assalamualaikum Mbah kula sowan. Mati dirasani sowan. Niku santri biyen. Aku iki gak nimbali kura kepireng Mbah. Nah. Mulane santri biyen niku ampuh-ampuh wis karuan mati dirasani kiyaine niku lho sowan. Lah santri sakniki oleh gak ampuh nek ditimbali yaine kuatir tarian. Lho terusno cerita niki wau. Lha ora. Ora nerusaken Gus niku. Ya wis nek ngono Abdurrahman apa jare kon. Nggih, Pun. Adik-adik cek ngeploki tok mawon kula tak joget. Jogeti wong-wong Majapahit. Subhanallah. Gak adik perang joget tok.
wong Majapahit lebar polahane wong matek musuh wong urip. Mulane kula kali panjenengan nek kepingin umur dawa masih dosa nek raya rasan-rasan ayo ngrasani wong urip ae. Nek kepingin gelis matek bendina ngrasani wong matek. Sing dirasani girang. Alhamdulillah Dik ya awakmu tak arep-arep lho ngoten. Lah niki nggih ngoten. Majapahit ludes pirang-pirang ewu polahane wong urip musuh wong mati. Dadi simpangan mati, kepethuk mati, ngideki ayang-ayangane mati, buyar Majapahit. Pada abad ke-11. Pada abad ke-14 muncul TPQ. Jadi pondok pesantren ngene iku tenggene Giri. Diasta dening Mbah Ainul Yakin radhiyallahu anhu. Jadi abad ke-11, abad ke-14. Teng mriko mboten enten santri sing gedhe wong TPQ. Cilik-cilik. Majapahit wilayah luas Singapura. Pokoke negara-negara liya sing melok wong Majapahit diundang dijak merangi Giri. Pada abad ke-11 berangkat nang Giri numpak jaran benderane gak padha polahane wilayah niku sampai teko liya negara. Wong arek cilik eruh golongan kaya ngoten kathahe tambah keplok-keplok delok. Gak ngerti nek niku wong Majapahit kate merangi Giri. Sing gedhe-gedhe gopo. Ya napa mbah enten kaya ngoten kok arek-arek tambah keplok. Ya ngono anjane arek cilik durung dosa. Masih ana musuh teko ya wis didilok dianggep wong dolen. Gak usah gopo sing gedhe-gedhe wuduwa idas tagi sunarabakum pastajabalakum. Badar maca istighosah diparingi kemenangan karo Allah. Ngampel maca istighosah diparingi kemenangan karo Allah. Aku ambek awakmu gak usah gopo-gopo wuduwa ayo maca istighosah. Ini ku wau sing diwaca mek sithik. Niki gambaran. Biyen niku masih niku enten adahe. Kalam niku dicemplungno biasa iki nulis. Lah niki mboten. Mari dicemplungno masih diwacana istighosah kalih Mbah Sunan Giri disawatno mudik. Ciprate mangsi niki dadi tawon pirang-pirang ewu. Tawon niki ambyar tentara Majapahit siji diketing tawon siji. Nggih. Bareng wis cedhek gapura tawon gerak ngentuk bareng. Tentara Majapahit ludes matek kabeh tapi matine dintup tawon. Ing rehne biyen niku sing dintup ndase arek sakniki nek ngarani tawon sing nyengit tawon. Lah iku biyen kok sing dintup gegere. Samonten wong biyen iki. Dadi malih dadi gawe. Wong Giri kangelan mendem pasukan Majapahit sing padha mati kaya ngoten niku. Niki namung maca istighosah.
para hadirin bareng tentara Majapahit pun telas santri sing gede-gede sowan. Lho niki lho carane. Sowan ten gene Mbah Sunan Giri. Mbah apa le? Tawon sak monten kathahe niku jenenge tawon napa? Jawabe Mbah Sunan Giri, tawon iku kala. Tapi gak padha mbek kala jengking, krana ana suarane gembrengeng malih diarani kala munyeng. Ngono dadak ana wong nang nggonku ndelek keris kala munyeng. Kudu tak delekno tawon. Jadi setiap tempat yang ditempati untuk membaca istighosah, disitulah pasti ada kala